mboten. Darang ngerti basa Jawa ngapa nanggap campur sari iki lho. Maksudnya campur sari dengan tema bahasa Inggris. Ya ora iso. Campur sari iki basa Jawa. Ngono ya. Ora campuran ngono kuwi ya. Ora iso. Minimal campur bahasa Arab. Ya, oh ya. Bahasa Arab, bahasa Indonesia, bahasa Cina, bahasa Jawa. Oh ya. Tapi dominan ke bahasa Jawanya. Iya ya, tapi enggak apa-apa Bu ya. Nanti ditranslate aja takok kancanya ya. Apa mau ngono? Bu Dinda mungkin ada request lagu napa, Bu? Terusno. Iki lekku rewang ya Allah Mas, ngerti ora aku arep budal ning Lampung iki karo cah-cah iki lho. Latihan dige tanggal saiki lagune full selawatan Mas. Selawat full. Selawat full. Lah kok tekan kene iki mau request semok, mangku. Heleh, ayo percuma lek ku latihan selawat kuwi mau. Ngoni cah